ngerti kode. Potongnya itu kan nyawer yo. Wong ngene Bengkulu. Oke nembang lho. Nggih, mau pamungkan apa, Pak? Ente ngertake kombokangan saking anu juragane sapi sapi bakar. Ngoten. Saipul. Saipul. Nggih, monggo. Apa kuliner nang Banyu to? Napa kok? Banyu kok jaluk tomborangan. Tombo tangan. Diaturke Bapak Bupati, Pak Wakil Bupati, Pak Camat seluruh Kabupaten Ngawi, Pak Lurah seluruh Kabupaten Ngawi. Ki rawuh kabeh. Nggih, nggih. Matur nuwun Pak Bupati kalian Mas Sarto kintunanipun. Waduh. Niki Pak Bupati gak dikula tinduni Apa masalah. kowe iki mesti tintun masalah. Nek itu masalah nek Mas Sarto. Ya, nggih. Jelas pada. Ya. Apa niki? Tombo tangan nggih. Ayo, Harus sakit mawon nggih. Oke, siap. Yo. Masyarakat diajak untuk interaksi Mbak Nilai. Karena ada ngaji ini karo aku jadi BEM. Nah, Kali komputer. ya. Niki tuyul loro mboten bisa nggih. Melu kalau gitu saya iso. Aku melu. Sama ngancari abahe, kule abahe sawaya wis keblok sampean dinampang nggih. Ora ceblok. Ora ceblok. Toilet adoh ndacake pendopo. Mbok menawa ndas ku kena diwadah. Lah malah modal ora keblok ekonomi bisa. Tekan ngendi? Teng mriki lho. Modal kena melok. Iya lah, kula penging lho punan. Oh, Atane bojo ora oleh. Nek ngedeni cah cilik-cilik lho, ra iku putih kabeh. Modal lebih kowe kok melok wayang liya iki. Kira dalan lho. Kalau jek nek dalan tok nang kono. Melok. Oh, berarti mumpung kalau ini digereke karo Pepadi Ngawi dan tim Gusur Buka. Ora cara apa itu? Melok malah kaya selake manuk lho. Apa tapi kan Jadi jeneng. Monggo. Ya. Melirik ya kita. Oke. Monggo saja.
kenyau kediri ambudaya ngrungkepi seni. Luar biasa. Tepuk tangannya mana? Masyarakat wisata dong tadi kan. Injil ngaturaken sugeng dalu sedayanipun. Ageng bapak-bapak yang terhormat datang lenggah datang ajeng. Kula ngaturaken sugeng dalu, selamat menikmati. Semoga semuanya sehat selalu, panjang umurnya. Amin. Semoga diberi rezeki yang banyak, lancaran segala urusannya. Amin. Sudah. Yang penting doa. Alhamdulillah Mbak Ida. Injil apa? Ngawi ini gudange dalang. Di Ngawi arep golek dalang sing piye Mas. Nggih. Ternyata Kabupaten Ngawi sanggup menatap ke depan, menjawab tantangan untuk seni pedalangan. Tepuk tangan untuk Bupati Ngawi. Ora perlu ada tuh dalang Ngawi apik-apik. Gua arep golek sing gremeng ya akeh. Sing butuh nyabetne kleru ya enak. Ya ampun. Oprek pokoke. Kowe ora jenenge Mas Lasno to. Dereng. Oh, godo bidem iki kan. Iki dalang Werkudara. Wong gede tapi suarane cilik. Lah iya. Anu kan. Malah Nggih, Mbak. diringi gamelan ra wis kulino. Umum. Coba Musik, penonton musik. Penonton Diajak interaksi. menang sih. Diajak interaksi. Delok namanya pelo. Ayo nyanyi bareng karo Nika. Yo kanca nang kisik kepira karo keplok. 1 2 3. Yo kanca nang kisik Kepira alera-plera kanyone sekoro. Nika menang. Yo. Antar.
Oke. Heeh. Wong Ngawi ya ngono kuwi. Nggih. Nom tuwa cilik iso nembang kabeh. Nggih. Ki. Apa malih? Musik. Kowe iso nembang apa iki bukan lenggah. Buoni buantok lenggah. Nggih. Dilike aja lali bekti karo ibu.